买呀！我操！我跟老公花，给我啊！来救人！Mm-hmm.
kok ngoyo ana sing rupo ngene kok nututi aku wae nya. Ya nututi niku apa ora. Ora kok aja nututi kowe kok. Wong aku ora mlayu rene kok nututi rene kok kok nututi rene. Kowe berarti karo aku. Hah? Ora ngerti aku kowe. Hah? Aku ini urung ke aku. Hah? Kowe ku urung nyuru. Kowe dua ngomongnya sih tetap tuh tangan gue ngomong ya Thank you.
dadi apa njak jal ya. Kulo mati sing tani ra wale. Lah mulo sangko kuwi. Aku iki dadi wong menang. Nggih nggih, mboten rugi yen kulo enggak jadi guru kan jenengan. Ayo lo. Nggih. Wis. Kowe rasa kesuwen kowe ditutang bukti karo aku. Nggih. Ayo tututono kae. Bungkas ra wale. Hah, bungkas. Bareng. Kena kegitun, kaya wong tuamu, sing ngukir juara kamu.
Neng patine wong tuamu ngrungkepi Bu Majeng Saceng. Mula aja kok tangisi kebangetan ya. Ngene. Aku kok pengen tepungan karo bojomu. Bojo? Iya. Sing duweni bojo iki sapa lho ya? Kowe kuwi. Aku ora nduwe bojo. Seprawan. Ya mesti wae seprawan. Tenang. Adan Sari. Mojo pateni karo sing gedhe. Oke, panito sing ayu-ayu. Kae padha nggudho lan aku munggah-munggah lan aku. Ning siji wae ora tak tompok. Lho, aku nyangka dibaten sadeng kepranggul panito sing ayu. Jebul kowe iki ya putraning Dipati Rawaleng. Yo. Adan Sari. Kanggo nambal rengkaning atimu sing tinggal. Kanggo nambal bengkai ngatimu sing kelangan kan wong tuwa. Saka kuwi jole aku. Kowe durung ngerti? Durung ngerti? Ijole aku aja kok anggap aku wong tuamu. Aja kok anggap pagile wong tuamu. Karepku ijole kanggo nambal atimu. Gelem kowe tak pek bojo ya. Benda susah. Aku di sini mati mau cepat. Tangan ini kau bujang negara. Yo kini kau nampilan aku, eh? Apa kurangan? Ye. Benda cari. Perkara terus lagi gampang. Yen kowe mengko kasih baca dari tujuh. Kowe sabit ini serabung lan aku sejalan aku. Iki bisa nuah kita semua. Yo kene to dak kusuma lak. Terima kasih.
belum? Ora beneran? Si Tota Prawoso kowe. Kowe bakal tumindak apa kelawan putraku Andansari? Aku Tresno. Tresno? Lho, kowe iki apa ora mawas? Sapa to kowe sapa to Andansari? Iya, iya. Kae putrane Kakang Warawalek. Ejo. Aku wajine Kakang Warawalek. Nanging yo kene kowe bakal mundut gawa kan putraku. Mergo ngeman. Ngeman. Tinggal gugur kamas di Pati Rawaleng. Bocah iki ora sing kulo wendah. Karepku tak ayomi tak bedero tak boyong ing ojo wae. Yen carane ngayomi iki ora kaya ngono. Kudune piye? Kudune yen ngayomi iki para kawulan bakal mbandrek jinah kawan putraku. Oh ngono. Sirahmu kudu sing nyelametake. Aku kleru. Kleru. Yo njaluk pangapura, Kanca Pandian. Yo. Neng bisa meneh tak tandingi. Andansari, kowe gelem ora tawe bojo? Boten, Pak. Ora gelem? Tenan. Kowe nyawang aku ora gelem? Ora gelem. Kowe gelem ora? Pelus. Aku tak takon kowe. Kowe tresno karo ibumu? Kula tresno karo ibu lho, Pak. Mongko kowe tinggal bapakmu. Kowe mung duwe ibu. Yen kowe tresno iku gelem ora aku. Ya gelem. Pak karo piye, Mama? Gelem ora? Piye? Karo piye, Mama? Piye? Iku tak takon ana. Aku kulo piye, Mama? Sesuk-sesuk piye? Kowe nang bapakmu? Piye? Bisa piye nang bapakmu? Repot ana mangkok gecek. Wis kulon aku. Ayo tari nang bapakmu. Wak awak. Gelem apa ora ditek bojo karo Panji Ketawang. Yen gelem mantuk yen ora gedek. Piye? Gedek. Mantuk. Kok mabuk gedek? Wis tengah gelem. Wis kulon. Mantuk to? Panji Ketawang. Ora ngono mau lho gelem kowe. Ora dadi ibumu tak tingkes sak pateni. Penak temen senajan putraku kuwi gelem dadi garwamu. Ya. Nanging aku sing ra entuk. Lho, piye? Dak wenehake wandan sari ana tanganmu. Ning aku duweni bebono. Duwe bebono? Ya. Kuwi lumrah. Wanita sing ayu diberut kakung kuwi bebono lumrah. Ulur ke badan. Apa penjalukmu? Sing ana tambono, sing ora jalukan. Panci ketawa. Pandan sari ndak parengake kelawan sliramu. Iya, iya. Nanging siji. Sliramu kudu bisa malesake sedane garwaku lan Kamas Rawalen. Patine sedane kakungmu. Iya. Kudu mari tanganku. Tas aku kuwi. Matane sapa? Lah wong kuwi iki durung jelas kok malah kowe lunga wae. Bali aku. Sapa sing mati? Sing mateni Ramapati. Yen sliramu bisa nyedani. Iya, ya. Ramapati, sajen sakmutuhe ndak pasrahke ana tangane. Sik. Apa liyane ora enek? Ora. Mongko Ramapati iki guruku. Aku dadi senopati, dadi tangan tengene Prabu Janjala. Iki karo ana Ramapati. Yo kene dadak bobotane kaya kuwi. Panji ketawa. Iki kari sliramu gelem apa ora? Yen ora gelem putraku Andan Sari ora ndak parengake marang. Mergo kowe catu atimu. Kowe mosok kelangan. Kuwi bener. Pandan Sari kelangan bapake. Nang ngundhune mung kuwi tok. Liyane ra nek. Ngundhune mung kuwi. Liyane kuwi ra nek. Mosok sliramu bakal ndak jenengake bupati ana sadek. Bupati karo Rewaleng. Kuwi bener. Siji Pandan Sari, loro dadi bupati ana sadek. Nek aku jadi prajurit di pemerintah. Ya. Apa-apa di pemerintah. Apa ora kepenak? Nek jeneng Ndriwati iki pemerintah ora kepenak. Perintah kawan kawula sapa wae mesti bakal. Aja nganti bendo janji. Aku ora bakal nggih janji. Seksenono, Komandan. Seseni bumi lan langit aku bakal. Lilo anakmu ada sare sampe bojo. Ya. Aku jumeneng Dipati Sadeng. Iya. Kula aku bakal gelar Dipati Panji Ketawa. Ngoloro. Ya. Deman kowe ora tido-tido. Lahir batin duwe mantu aku. Ya. Wit kalenggan iki nggonku jumeneng Senopati Rajabel. Kang kubur. Banjur. Wit kalenggan iki aku terus satrum bali merangi pemujo bae. Kuwi sing bener. Aku sing nyese
Senono, Senono, Ramawati, musuh ya. Wanita niki ayu napa lho? Wih. Ku ayu nira karo-karoan. Jenenge Wandan Sari. Putrane Kakang Dipati Rawaleg. Iya. Iki Trisno kepati-kepati lan aku. Mula aku njaluk donga restu. Donga restu mongko. Dapulan Wandan Sari. Tak takon ya, Le. Iya. Kowe kuwi nyang Majapahit abdine sapa? Abdine Sang Prabu Jayanegara. Eleng. Nggih. Iku kang angka siji. Nggih. Dene kang angka loro kowe iso dadi prajurit dadi senopati ana Majapahit dalane sapa le? Panjenengan. Eleng. Nggih. Kang angka telu kowe kelingan budi ta ora? Pripun? Bisi keputan budi ta ora karo aku? Oh nggih nggih nggih. Eleng. Pun. Ayo. Mbetos. Nanging sareng kula timbang. Jebul Rawaleg niku mboten lepat leres. Awet pelasan kau lewo cepat, miloyan kulo gagas, penjenengan itu kados durnani pun negari mau cepat. Milo Sang Prabu Jayanegara kebringer, awet saking doyo toro wekani Ramapati. Jadi durno sopo. Jadi kan? Lah. Milo kulo mutusaken Sang Ramapati. Yeah. Wit kalengkan niko, anggen kulo tetes Senopati mau cepat lo kubur. Kulo jumeneng Dipati, ing sadeng. Gumantos kalenggane Kakang Rawaleg gelar Dipati Panjeng Tawang. Aja mbok teruske. Riwun. Aja mbok teruske. Sumpah kula bersekseni Prabu Tinegara. Kalbu ibu mara tuwa Rama Panjang diajeng Wandan Sari. Wektu dina satriya bali merani mocoe. Kaya ora. Eh, sinten kes kowe rasa? Bapakmu ngono sinten? Aku. Riwun. Dan Sari ibu Rawaleg. Aku dalam pangapura bisa ngayomi. Aku dalam pangapura biasa. Pateni kabeh lagi kesuwen pateni kabeh sama nangkure dhewe ya ketoprak dhewe ya di gelem atur ki sinan Prabu Jayanegara anak bayu jenengan ki dhe pamre to wangger manemang dadi rondo ki rekoso lho ya ra Prabu Jayanegara ki pawongan sing wedokan kula kan putra kula menika sanes barang kok penak nepet jenengan Ya, anak nganggur kesuwen. Persane pun Raciloko. Loh, sak anak-anakmu pisan ben mengko diwayah. Kula mboten saged. Kula mboten purun. Kula ndak apik lho. Ndak apik, ndak apik iki. Gelem lagae. Kowe arep tuku ndak opo? Ora apa-apa. Bolo ndak apik. Kowe kuwi sawijining parangkara. Siji, kowe kudu bisa wae pituduh. Loro, ngencengake dalan kang ora bener. Nanging ngopo parartine? Ing kene mumpung kowe ketemu aku ijen padha ijen. Gelem ora gelem, kowe bakal tak bekakak ing papan kene. Wih, wih, wih. Ora usah bolo iki. Ora usah piye? Sing wis ya wis. Piye? Ora usah. Mateni wong. Lho kok geni iki dadi wong menangan. Ketoprak pirang-pirang pateni kabeh lho dadi lakon. Ora rekoso iki nek ketoprak do mati kabeh karo aku dhewe. Pak Ciloko. Lho. Tak pikir-pikir malah kakean pikiran. Ya
irama pati. Tentrem lan nurani negara Majapahit. Kowe ana tanganmu, Maja. Pasrahke kowe, Majapahit. Tak pasrahke kowe, Maja. Gusti Pangeran bekal modok aku bakal nuwani dawuhe Gusti Patih Rutada aku bakal njogo katentreman negara Majapahit kanthi sautuwe. Sananipun penjenengan ngendhaken tumindak pakantenipun Adipati Sading. Kepareng matur lepat pun pangapunten dalem sinten. Sambet kalian perkawis balelane Adipati Sading. Ing mriku kula ndhakaken karonalis karana alus ugi mboten purun ing gotuh perangaken antawisipun Majapahit lan Sading. Kalajeng sampunipun ngaten pangapunten dalem jalaran kula sampun ngrumini pangwas panjenengan dalem mateni dhateng Adipati Sadeh tak rawalen rawalen sampun pejah sampun kersanipun boten dipun tulat sedaya para adipati pat montosane sipun nggih sinten kewolo prabu ing negari ingkang boten condong sedaya kaputusan ing menika kuburanipun tuladan ing kados dening Adipati Rawalen ing sadaya. Namung nggih sinaosa panjenengan sampun ninggalaken wajib nanging perkawis menika dereng rampung taksih wonten kewajiban mungguing Bapa Ramapati. Oh ngaten taksih wonten kewajiban nggih nggih mboten napa-napa. Aduh, lepat nuwun pangapunten dalem jalaran ilang dalem sampun ngualaken pusaka saking rangkanipun lepat kula napa sinten ora mapati nggih ingsun ngualaken pusaka saking rangkanipun boten teges ingsun badhe paling pidolo lan ora mapati menika boten nanging sambet ingsun ngualaken pusaka saking rangkanipun monggo niko tam langsung usuk komnai wal sangking rangkanipun kedahipun wonten rangkanipun beres sinten ingkang dados rangkanipun usuk mon niko tampi kekalih meniko ikan betahkan satunggalipun warongo dening warangkalipun mboten sanes namung si Tamsu dalah warap sali bapak. Lho mateni wong nek kandhani yo menangan lakon tenan bengi es cilok. Oh, mate ini nganti wong kira-kira ini dosaku sumber rekoso dah. Wong loro Sutansu lan Barapsari iki bojone wong sing kereng-kereng. Saya-saya rakute. Wah. Lah iki piye carane neng wong aku orang kurang mereka gudangnya akal pabrik pengalaman perusahaan otak atik ke aku aku yang pangreka doyo nganggu dalan apa wae sing penting aku iso mati
Prajurit. Timbalono rasmi Kang Supoe mangarsa ya. Sasamulipun kula kawin sudo pinangka dados prajurit ing Majapahit. Rumangsa bungah salebetipun manah kula. Bapa Ramapat. Duwe blonjo saben wulan. Leres. Kepengin apa wae kelakon mergo duwe duit. Injih. Nanging ku mung sak prajurit bayarane mung sithik oleh. Leripun. Nek kowe kepengin bayar make kudu mundhak pangkate. Kedah mundhak derajat lan pangkat. Iya, kabeh mundhak lan orane pangkat kuwi rak kari gumantung kang aku. Iya. Kula kepengin sanget anggadhahi derajat lan pangkat sing dhuwur. Dimen kula anggadhahi blonjo sing kathah. Satemah kula anggadhahi bondo donya. Kang matumpo tumitumpo undung. Nek bondo kakui kepengen mobil sing apik kelakon. Ngaten nggih. Omah tingkat 28 iso. Saumpame ing sak mangkinipun kula sampun mundhak derajat lan pangkat kula. Kula pengen damel omah sing gedene, omah tingkat sing dhuwure 27 omah. Lah cocok. Saumpame kula gadah bondo donya, kula ajeng tumbas mobil Pajero. Menawi kepanggih datang penjeran kula tabrak. Mateni wong. Nabrak. Kowe mbiyen mlebu dadi prajurit sapa sing nggawa? Nggih, saya penjeran mboten-mboten. Kowe nganggo dhuwit ta ora mbiyen? Mboten. Ya gratis tok. Gratis tis kula dadi prajurit. Aku iki wong apik. Mboten wonten sogok lan sogok. Lah ana cara sogrok-sogrok. Senajan ta ijole bojo kula mboten dados menawa. Ora apa-apa. Iki ngene tak takok ya, Le. Dawuh. Pangkat karo bojo kok pilih endi? Menawi kula abot pangkat kados pundi, menawi kula abot bojo kados pundi? Yen kowe abot pangkat teges pangkatmu mundhak, yen wis mundhak pangkatmu, kowe golek bojo pirang-pirang rak kelakon. Yen kowe abot bojo, kowe ya dadi ketipal 29 terus, Le. Kados mekaten werdinipun. Menawi ngaten pangkat lan bojo kula abot dateng derajat lan pangkat kula. Kintenan, nggih. Ya ngene ya, makok. Kita pani. Nggih mateni sampean. Aja abro. Ana apa? Aku iki sing goleke uripmu penak. Lah sampean maringi pusaka kula ligan menika kengkang nggih menapa? Nek pangkatmu dhuwur, kowe golek bojo pirang-pirang sedina wayah 40 kelakon mergo duwe dhuwit pangkate dhuwur. Nggih. Nek bojo kiwak, bojo wis ora kuwi mbarke. Iki ta. Pusaka iki ligan. Pangkatmu tenan ta pengen mundhak ta? Kula pengen mundhak derajat lan pangkat kula. Iku rangkane bojomu Warap Sari. Kula kedah mateni bojo kula Warap Sari. Kali gampang. Lah sing siji iki mesti carane piye? Wah, janji lo. Nek ngomong kabeh. Selamat, selamat. Loh, ya tenang. Ora apa-apa ya. Kulo pengen ngertos satemahipun wonten Rasemi nembe kimawon pinangki dateng kulo wonten rega. Nanging Rasemi kulo takut. Kiambakipun mung mesem, mesemipun prasasatnya mudah tentu. Wonten lho. Kowe durung ngerti ta, Le? Babar pisan dari mangertos. Kowe ku tak kandhani. Wonten lho. Rasmi saiki rak mundhak pangkate. Mlane ngerti kowe yo kuwi. Rasmi gak pangkat. Niki kan dados pitakone atiku. Rikala sareng-sareng kula merguru wonten Dang Acarya Wiranata
awit saking Paman Ramapati. Kula dadi prajurit saking Paman Ramapati. Bener. Nanging kene apa? Yen rasmi pundak pangatipun lajeng kula kok mboten kontra apa? Jebule ya kowe kepengin mundak. Mestinipun. Menawi panjenengan mboten bansing dhewe bansilatan. Gendong dateng rasmi. Kula ugi kepengin mundak panjenengan. Tampang. Kulo kita perang? Ora. Menawi kulo perang sinten mengsah kulo? Ora. Kasih kulo. Musuh moe Pak Den Kudus, patenilah. Pak Den Kudus niku. Alah sing dino nyoteng terus iku aku. Nek kowe kepengin ngerti mundak pangkate carane takono dulur lanang rasmi. Ndak anake sapa? Lakon Majapahit tak eker-eker lho. Nggih ta? Aja kuwatir Pak Bu, sampeyan kula ratune. Nek kula dadi ratu, sampeyan sing kepengin mundak pangkate ngomong kalih kula. Sing maune dadi kamitwa, mergo kula ratune sampeyan tak genti tak dadekno RT. Mundak to niku? Lah kira-kira mboten nyobrok ngangge duit apa sapi ya? Walah kesuwen. Ojo dadi wong lanang sing cublok.
sampe aku nglakoni gawe Gusti Ramapati. Mundhak derajatku lan mundhak pangkatku saha kasunan Bandadura. Yen perkara bojo sak dalan-dalan piyakan. Saiki gumantung karepku. Rek, nek aku wis nglakoni gawe Ramapati. Gumantung kowe mateni karo bojomu nggih, karo kowe. Senajan mangun desa yo. Nanging santoro padha ngasun wis dhisik. Awit saka mojo pahit, aku temuk papan ing raseni iki aku mlaku awit ora ana tulungga kang iso tak tumpaki. Kaya ngono Kang. Ya wis, aku ngerti. Mesthi sampean kuwi sayang banget Kang. Yen kaya ngono sampean ngasun ning papan kene, tak pijeti yo Kang.
Kakang Ratu. Rumangsa seneng atiku. Senajan aku ra sida dadi prajurit, nanging aku pindhane kejugukan Gunung Mati. Awit kados angkot tombo meneh. Aku tak tunggu sawetara, kowe miteki aku. Iya, Kakang. Mergo aku tresno lan sampean Kakang Ratu. Ora bakal pisah lan sampean Kakang. Jalan aku sih.
denganku dadi ratu. Dadi ratu anake. Ratu. Itansu! Thank you.
wabarakatuh. Sugeng dalu kalau aturaken dumateng sedaya kemawon Bapak Ibu tamu undangan. Lan kata dumateng yang minulya Bapak Malik saha Ibu Suci ingkang kita hormati. Sedaya kemawon dulur-dulur kridha carita, selamat malam buat Bapak Mustamir. Selamat malam buat Bapak RT yang dari Kudus, Sugeng dalu, Mbah Din wis pokoke mengabadikan konco-koncone ya, Mbah. Ben viral ya, Mbah ya. Semuanya selamat bersama-sama bersama Bapak Ibu Ketua Gerindra Carita saking Ulaan Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pimpinanipun Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum. Ngaturi tetembangan memani ingati kawula kintunaken dumateng pinang temanten. Semoga memani ingati Mbah Masri. Thank you.
kalau sebutkan kata jembatan Bapak Ibu tamu undangan keluarga besar dari Bapak Malik beserta Ibu. Ya, spesial buat sang mempelai saya. Iya, untuk ini tentu sak mangke. Pamulutan saking atas nama Bapak Eka Kaguan Kerso dari keluarga besarnya. Enggak boleh kebanyakan dangdut, harus Jawa-Jawa campur sari sedikit-sedikit 50-50 ya, Nak ya. Monggo kalian singgahkan di menatur iki bersama Mbak Yesika. Fatika Sari. Sohotan Sukolilo dari Sukolilo ya Pak ye. Oh ngaten nggih. Walaupun di tanah Sukolilo tapi dulu-dulu iki dasar itu wis rawuh kabeh dalem Bapak Malik terutama sing dalu kabeh pembatang Bapak Kades yang dari Kuduk. Dulu-dulu saka Kuduk. Saka Sukolilo. Sukolilo. Terang Mas. Saka Kudus. Kudus. Melati kidul, melati lor, loram lan sekitar kabeh. Heeh, Mas. Sing dalu pusila. Eh keluargane Mbah Din Dek Rino mongki. Mbah Din, dalu Mbah Din. Bapak Mustamir sing suwi rata Pak Mustamir. Ini sing Bapak RT selamat ya Pak RT yang dari Kudus. Heeh. Sehat selalu ya Pak ya. Amin. Sekedar hiburan ojo ojo bendino ya Pak ya mlebu ya Pak ya. Saran dari saya. Jadi ya seneng nek di rawuhi terus. Heeh, Mak. Ya berhubung kesehatan harus terjaga. Iya. Langsung timun atri tembang apa ndak? Tembang kangen, Mak. Tembang kangen. Oke. Masih irama Jawa ya, Dek? Jawa. Jare Jawa, Mak. Iya, boleh. Heeh. Manut nduk, manut sing nanggap. Heeh, iya, Mak. Mbak Masri aja berdoa terus. Ora berdoa. Iya, ora apa-apa ya, Mbah ya. Lek diimbah. Iya, sapa gunane nek ana wong sepuh ya ngene iki, Dok. Di saat-saat ngene ya maju sing sepuh. Iya, Mak. Ya, monggo. Tembang kangen. Jombongmu Mak. Wayah wengi udan krimis ora wis-wis banyu kan tumetes titisan sinengis wong sing tak tresnani tekoni nyalaki aku suwung jroning uripku. Terima kasih.
karo cewek-cewek Ingri de carita. Iya. Iya, Mak. Reng lagu iki mau melankolis alias lagu Jawa. Iya, Mak. Sing seneng menikmati nduk, sing ora seneng iku mau lho. Aduh, Mas Rehan kok terus ngantuk wae. Lho, lek surat mau nduk lali aku. Walah ya Allah.